kaya Jombang paling lor dhewe menek kalah. Oh, truk. Putih truk kok niki masak. Sugeng dalu Mas. Sugeng dalu. Wah. Menika Mbak Probo. Nggih. Kula nggih sareng-sareng kalih kula, Nduk Probo. Derek Mangayu Bagyo ya, Bos. Matur nggih padha. Wah, jok. Derek Mangayu Bagyo nggih pun tasya kurang bersih desa. Bisa. Nggih to? Nggih. Junjung kawat. Putih. Kok junjung kawat? Putih. Tanggung keramat. Tanggung keramat. Junjung keramat. Tanggung keramat, Mas. Apa? Ke rumah sana golek rosok ngono piye kok? Masa ngira-ngira kancane iku nyapa to jane? Iya. Aja ngalih-ngalih ngono. Ngalih-ngalih. Mesti sing bisiki ya, Pak. Bisiki ku kan dibisiki to. Kulo. Wong edan. Aku ning ngisor wis Kancane jare gawe apik-apik nyapa kok sembuk ricuwi. jare desa neng junjung kawat. Sing bisi sapa? Awakmu kamu bisi apa? Kuwi. Lah kenapa kawat? Aku bisi lubuk. Kulino